Ayo. Iya, iya. Ayo. Ho ho ho. Os. Os. Ho ho. Ayo. Os. Iya. Iya. Os. Ayo, bocah ganteng. Iya. Ngerasa ngestu praja dawuhnya sang nata sajuru-juru ngayahi karya. Ayo. Os. Ya. Halah. Migrasi Mek ana dalan aku to pakmu. anggayai karya pakaryan ing praja kumregut sangkut cancut tali wanda manunggal satya. Iki apa mae sauji? Pasri suarane gumul. Aku kok ya bingung kok dalane iki mbiyen ra kene lho, Ji. Ngestu praja dawuhnya sang nata. Wambune kok do wangi-wangi iki jane. Juru Bangeten lho, Ji, kowe Ji. Amit ya, Nduk. Pak liwat karo mboke. Pak karo mboke liwat lho, Nduk ya. Alhamdulillah teko ngarepe sauji pakmu. Pakmu teko ngarepe sauji ya awake dhewe ya pakmu. Halah ngono lho Ji, aku buat-buate bengi iki nunggoni kowe ya Ji ya. Amit ya Ji ya. Aku ora kok timbali mbokmu teko kene lho le ya, ya Ji ya. Nek ana dalan, aku nek ana dalan. Kalem wae lho. Pakmu. Kowe aja ngenclik ngono lho pakmu. Ya. Kalem lho, Nduk. Kalem lho. Pakmu munggah ya. Sangkut cancut tali wadah manunggal. Orjo ngono lho pakmu. Nyawang kok ya jen gumerlah ya makmu. Bengi iki alhamdulillah ya terang pisan. Sareh. Kowe kok blayaan to mbokmu. Oh iya pancen ya
Sareh. Pakmu. Aja kok ngono nek lho pakmu aku ki wis kok jak ngintil ning ngarepe Sukatri ngarepe Madimat iki mau metuku. Lah, iki sapa le ngarepmu iki? Iki Pahib ta? Oh alah Pahib. Awet tenom le kowe le. Awet tenom Pahib. Lah iki sapa? Iki sapa le? Ngarepmu ki sapa? Iki Suyak to, Pak. Lho, masa kok Suyak? Kowe lho jeng dalu lho, nduk. Sauji. Anu lho Ji ya Ji. Ya Ji. Wis nyuwun duka iki mau aku ki jane iki areke 12 Kidul Rono Ji. Neng krungu gamelan kemelon neng aku menggok rene karo pakmu. Pakmu kok ya ngerokok wong tas gok njlondangan lho awake pakmu. Aja ngono mboke. Awake bengi iki marak sowan nang gone Sauji yo mboke. Iya, aku ngerti Pak. Aku ngerti lek bengi iki awake marak sowan kene Sauji. Aku ngelak Ji, aku ngelak njaluk banyu Ji aku Ji. Metu ngene Sukatri ngarepe Madimat kok ya kuwetele ndak umum iki mau. Pakmu awake ngelak njaluk banyu. Ji, aku lungono banyu ya Le. Lungono banyu. Aduh Ji. Lungono banyu Ji. Jumukno kono. Kuwi minuman apa Ji? Aku ndak roh lho Le. Kok buta. Aku ki ndak roh lho Ji. Meneng wae to. Aja. Salim Ji. Wis muga seger waras ya Ji ya. Iki mau aku pancen sengaja iki krungu gamelan lho Ji. Wah, ya wis panggah ganteng wae to Ji kowe Ji. Mbokmu lek ana wong ganteng iki rumangsaku. Ya ora ngono pakmu. Kabeh iki pancen ya kaya ngene iki. Lah awake iki mau pancen pirang-pirang dina iki nek njlondangan. Nang njlondangan. Lah iki kok ya sore. Aku iki krungu gamelan lho, aku menggok rene lho Ji ya. Wis muga-muga selamat Ji. Iki ana banyune. Aku njaluk segane sak buntel wong ganteng. Jumukno sego aku Ji. Sak buntel wae. Ya. Mbokmu napa? Aku ya kene wae ya saiki awake karo ngresiki iki wah sajake kok ora penak to lungguh aku. Kene ya. Ya kalah. Lungguh kene ya pakmu. Biyene wong mburi aku ra ngurus. Iki awake neng kene sing ketujuane awake ngilangi sing keto barang sing ala mae Sauji ya pakmu ya. Iki mau barongane do metu naga-nagane metu wis ditinggal awake maem neng kene wae karo ngombe mbok pakmu. Ya yen ngono mak ben padha geger awake saiki lungguh kene wae. Iya pakmu wis lingguh kene wae ya pakmu. Suara apa pakmu iki? Suarane kaya naga, kaya uduk ya mbakmu. Ya, as. Iya. Iya. Iya.
iki os ayo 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 as ora gumun Pakku biyane ora awake kerokokan santai wae ya Pakmu biyane ora gubris aduh panas aduh panas apa ini aduh panas wala kuat lagi panas aduh Pakmu puadang ya Pak puadang alhamdulillah Ji sauji ngedeko kene le sauji wis alhamdulillah bengi iki aku mung ndedonga wae ya Ji wis muga-muga keluargamu tansah manggih rahayu ora ana alangan apa-apa penak nggonmu golek sandang pangan barang sing ora pantes sukerta ning bumu wis tak buak dina iki ya Ji mula kuwi ya aku tak nyuwun pamit ya Ji mengko tak metu glodakane tan kono wae ning ngene ya Ji mulihku saka kene aku ya sangono 5.000 wae nggih tuku lem Ji tak nggih tuku lem 5.000 wae ora usah akeh-akeh ya Ji ya 5.000 Ji tak nggih tuku lem lho le ya matur nuwun lho Ji ya wis kabeh donga ya Ji aku tak nyuwun pamit ya mbokmu awake ayo metu nglodakan kene wae Pakmu aja rono ngidul kene lho Pakmu kene